Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafiina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila hadrati ruhi abina sayyidina Adama wa ummina sayyidatina Hawa wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihim wa ahli baitihim was sahabati wat tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wasyiddiqina wasyuhada'i was salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal ulama'il amilina al mukhlasin wa ila arwahi jami'il qurra wal mufassirin wal muhaddisin wal musannifin wa ila arwahi a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallidihim fin wa ila arwahi jami'i awliya illahi ta'ala aina ma kanu wa ila arwahi jami'i awliya illa tis'ah wa ila hadratis sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus wa hadratil muqiratin Umar Sa'id Sunan Nurya wa hadratil muqiratin Sayyid Sunan Kalijaga wa ila arwahi jami'i awliya illah al-maqbulina fi Qudus wa hawlaha wa ila arwahi jami'i awliya hadhil qaryah wa ila hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu thumma ila hadrati mu'allifi hadzal kitab al-imam Syihabuddin Abil Abbas Ahmad bin An-Naqi al-Misr as-Sarihi wa syarih hadzal Syekh Muhammad Az-Zuri al-Umrawi wa usulihima wa furu'i masyayikhima wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina jadadina wa ahmamina wa amadina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwanina wa akhwadina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa ila jami'il muallimin wal muallimat wal muta'allimin wal muta'allimat aina ma kanu alladzina sabaquna bil iman wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat khususan lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Mangsulim alaih wa yunakhiyah dari mantin naha yunakhi tankhiyatan bengenane angel kula maos ayan haniyane inhana yan hani inhina niku maknane membungkukkan punggung berpunggung niku halaman 19 malih sutur 3 wayunakhiyah nggih atap tenggene wa yastura ra'sahu wa yunahya lan den sunatake yen to nyingkrehake sapa muridul khala naha yunahi tankhiyatan winginane angsal maos yanhaniyah niku kelindo nek inhana yanhani inhinaan niku maknane membungkukkan punggung berbungkuk menyingkirkan ma ing apa wae apa saja fihi kang iku tetep ing dalem ma zikrullahi utawi nutur nama Allah. Sunnahnya orang yang masuk ke WC ya. Apapun yang dibawa yang di situ menyebut nama Allah Asmaul Husna Ar-Rahim, Ar-Rahman dan yang lain
itu disingkirkan, jangan dibawa masuk ke dalam WC. Wa rasulillah menyebut Rasul Allah, nama-nama Rasul. Wa kullu ismin lan saben-saben nama mu'azzamin kang den agungake. Dadi sunnahnya orang yang masuk WC itu menyingkirkan apa saja yang di situ menyebut nama Tuhan, nama Allah, nama Rasul, dan nama-nama yang dianggap agung oleh agama Islam, nama-nama malaikat, nama-nama para wali. Selajeng mandap wala yahtasu dzikrud dukhuli lil khala'i wal khuruji wa taqdimul yusra wal yumna wa tanhiyatu dzikrillahi ta'ala wa rasulihi, tidak khusus bil bunyani ing dalem bangunan. Artinya bangunan yang memang dipersiapkan untuk buang air kecil atau air besar. Jadi walayah tasulan orang tertentu apa zikrud dukhuli maca dikirim lebu lil khala'i maring WC. Maca niku lho, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith wal khuruji lan dikirim metu saking WC. Begitu selesai, ketika keluar dari WC, mendahulukan kaki kanan, mengakhirkan kaki kiri, seraya berdoa, ghufranaka alhamdulillahilladzi adzaba anni ma yu'dhini wa abqa fiyya ma yanfa'uni. Itu doa ketika keluar dari WC. Kemudian mendahulukan kaki kiri ketika masuk, mengakhirkan kaki kanan. Ketika keluar mendahulukan kaki kanan, kemudian mengakhirkan kaki kiri, menyingkirkan apapun yang di situ menyebut nama Allah, nama Rasul Allah. Itu tidak khusus berlaku pada WC. Jadi yahtasu niki ta'aruke tengene jar majrur bil bunyan. Dados kesunatan membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith ketika masuk WC. Kemudian membaca ghufranaka alhamdulillahilladzi adzaba anni ma yu'dhini wa abqa fiyya ma yanfa'uni. Niku boten khusus berlaku pada bangunan yang memang dipersiapkan menjadi WC. Boten namung teng mriku tok. Di sahra di tempat terbuka. Seandainya kita ke kebun, kemudian kebelet, nggih, kebelet. Tabawul, buang air kecil atau buang air besar. Itu pun disunahkan berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith ketika kita sudah menentukan saya akan kencing di situ, saya akan buang air besar di situ. Ketika sudah ada niatan, tempat yang kamu niatkan untuk buang air kecil itu secara otomatis menjadi WC, menjadi ma'was sayatin. Dadi nggon pangkalane setan. Mulane nek wis menentukan kono ku sikil kiwa dhisik kudune sing masuk ke area yang Anda tentukan menjadi tempat membuang air kecil atau membuang air besar. Jadi zikir masuk WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Zikir keluar dari WC, ghufranaka alhamdulillahilladzi adzaba anni ma yu'dhini wa abqa fiyya ma yanfa'uni. Mendahulukan kaki kiri, mengakhir kaki kanan ketika masuk, mendahulukan kaki kanan ketika keluar, mengakhir kaki kiri, kemudian menyingkirkan apapun yang di situ menyebut nama Allah, bawa kertas, bawa napa mawon. Niku mboten khusus berlaku pada bangunan WC. Muta'alikun, wa muta'alikun utawi lafal bil bunyani, nek dirake muta'ata ya. Iku muta'alikun
ta'alluq apa lafal bil bunyan, ta'alluq biyah tasu kelawan lafal yahtasu. Bal yusra'u balik den syariatake dilakokake apa zikru dukhul lil kholaq wal khuruj minhu. Terus watak timul yusra dan seterusnya ya. Disyariatkan bisakhrai ing dalem ora-ora. Ayil ardi tegese bumi al khaliyati kang sepi apa arep saking bangunan. Jadi ketika kita buang air kecil di tempat terbuka juga disyariatkan untuk membaca doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, dan mendahulukan kaki kiri, mengakhirkan kaki kanan. Ketika sudah selesai akan keluar dari tempat situ, akan pindah dari tempat situ, mendahulukan kaki kanan, mengakhirkan kaki kiri, dan berdoa ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba anni ma yu'dhini. Aku minta ampunanmu ya Allah, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan apapun yang bisa menyakitkan diriku, kotoran, dan telah menetapkan apapun yang bermanfaat untuk diriku, jadi protein, vitamin yang dibawa oleh makanan ditetapkan oleh Allah bersemayam pada fisik, kemudian yang membahayakan dikeluarkan Allah. Jadi doa itu merupakan bentuk syukur kepada Allah yang mana Allah telah mengeluarkan apa-apa yang membahayakan diri kita dan telah menetapkan apa-apa yang bermanfaat bagi fisik kita. Lah niku mboten namung berlaku teng WC, di luar WC pun berlaku seperti itu. Disyariatkan seperti itu, diperlakukan seperti itu. Kama yusra'u kaya yen to dene syariatake apa zikru dukhul, membaca zikir masuk WC bil bunyani ing dalem bangunan. Kenapa di syahrak di tempat terbuka juga disyariatkan membaca doa, mendahulukan kaki kiri ketika sudah ada niatan, saya kencing di situ, saya buang besar di situ. Alasannya ini, li'anna syahra'a krana satemene ora-ora. Tiyang kuno manane ora-ora. Kalau mudahnya difaham, tempat terbuka, tempat yang tidak ada bangunannya. Wa illam takun lan senajan ora ana apa sahra, ora ana iku makwan, dadi panggonan ngungsi, dadi panggonan mangkal. Lisayawini maring pira-pira setan. Mulane di sahra sudah disyariatkan membaca doa masuk WC, ketika keluar pun seperti itu. Karena sahra sekalipun aslinya bukan mawasayati, bukan tempat mangkalnya setan, ia menjadi tempat mangkalnya setan ketika sudah ada niat. Ikutasiru dadi apa? Sahra, awas. Dadi kumakwan panggonan ngungsi alis sayati biniyati qondo ilhajati kelawan anane niat nekane hajat. Nggih sampean sabar aja. Kebelet badhe pipis atau badhe ping sing nduk pojokan kono. Begitu ada niat, saya akan kencing di situ, saya akan buang air besar di situ. Begitu ada niat, secara otomatis tempat itu menjadi mawasayati. Maka hati-hati kalau kita buang air kecil, buang air besar di tempat terbuka. Sahabat Sa'ad bin Ubadah niku kapundhutnya dibunuh para setan, dibunuh para jin. Tengene kitab Syarah Fathul Qorib namanya Tausih, karya ilmiahnya Mbah Nawawi Banten, Syekh Nawal Bantani ya, niku disareake teng Ma'la Ali. Dhuwur pisan Sayyidah Khadijah teng Ma'la Ali niku. Ngisore
Asma binti Abi Bakar. Yang ketiga beliau Mbah Nawawi. Yang keempat Mbah Maimun. Sayyidah Khadijah, Asma binti Abi Bakar, terus Syekh Al-Bantani, terus Mbah Maimun Zubair. Aniku Sa'ad bin Ubadah waktu kemarau ya mbake tabawul buang air kecil atau air besar tenggene setunggalipun panggenan tenggene Sokhra tenggene telo kuwi tanah sing pecah. Nah, ketemune teng mriku makwasaya tinggon mangkale setan. Jin roh awake dhewe lara. Terus dikeroyok ngantos kapundhut. Sa'ad bin Ubadah. Medine nggih nate wonten sok. Nggih. Boten kula jelasno namane. Mergawe teng Bangil nggih, ngedos. Pun tilokno wong mriku. Pak, nek jenengan wonten hajat ampun teng wilayah mriku nggih. Mungkin supe duka sepundi tabawul. Mati di tempat, kapundhut di tempat. Terus nek awake dhewe badhe nguyah teng pundi mawon niku, pamane kanduk kono. Begitu ada niat seperti itu menjadi pangkalan setan tempat itu. Maka disyariatkan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khabath. Terus kaki kita yang kita langkahkan pertama ke situ kaki kiri. Fayusra'u, karena begitu ada niat Sokhra yang akan Anda jadikan tempat buang air kecil atau buang air besar menjadi mawasayatin, maka fayusra'u mongko den lakokake, den syariatake fiha ing dalam Sokhra yang sudah diniatkan apa iki nguyah. Apa perkara-perkara maksude donga dhisikno sikil kiwa ngerekno sikil tengen nek mlebu yusra'u kang den syariatake apa kang den lakokake apa fi ghariya ing dalam liyane Sokhra, artinya aturan-aturan yang diberlakukan yang disyariatkan di WC juga disyariatkan pada suatu tempat yang mana tempat itu diniatkan akan dijadikan tempat buang air kecil atau buang air besar. Wala yarfa'a, lan yento ora ngangkat sapa muridul khala, tiyang ingkang badhe mlebet WC mboten mengangkat saubahu ing pakaiane muridul khala. Ainda qada il hajati ing dalem nalikane nekane hajat. Orang yang akan menuju ke WC dalam kerangka untuk qadaul hajah, entah itu tabawul, entah itu tagawud, hatta yadnuwa, saengga mendekati, saengga parek sapa muridul khala minal ardi saking bumi. Dadi lek ngincing kan nuwun sewu, rumiyin kan rata-rata WC kan teng wingking ya. Nggih ta? Teng wingking. Keluar dari rumah ngono kok aja dicincing dhisik. Nek wis cedak, wis tutup WC, wis ndodok nembe dipun cincing. Ngoten. Asane iki rata-rata WC pun teng dalem sedaya. Wis pripen. Dan dari segi kebersihan, dari segi kesehatan sudah ada perubahan yang signifikan. Rumiyin kan rata-rata plengkrongan teng ngisor bring, jenengane buwal, sampeyan mlebu terus muwal. Gini yo kok udah disunatake ora ngangkat pakaiane saenggone wis cedak, wis ndodok muhafadzatan krana ngreksa ala syatri ing atase nutupi aurat. Lah nek teko ngomah waduh ana nek saged terus dicincing dhuwur. Ya nek nek tiyang kalau ada orang aurat Anda dilihat oleh orang dalam kerangka menjaga tertutupnya aurat.
biar tidak dilihat oleh orang yang kebetulan berada di tempat itu atau di lingkungan situ. Wayundabu lan den sunnatake lahu kedue muridul khala. Disunnahkan bagi orang yang akan masuk WC apa ayurkhia yen to ngendokake, yen to nglembrehake sapa muridul khala hu ing sawuh qoblan tisabi ing dalem sadurunge ngadeg jejeke muridul khala. Terus dipun sunataken saderenge berdiri tegak sarunge wis dilorotno ya. Sarunge dilorotno mengisor, roke wis dilorotno mengisor dalam kerangka wau muhafadzatan ala satri, dalam rangka menjaga menutup aurat. Mahyal aurat al auratu ma yajibu satruhu wa yahrumu nadruhu. Aurat adalah bagian tubuh yang wajib ditutup dan haram dilihat. Terus etika teng WC, etika buang air kecil atau buang besar itu sebelum berdiri disunahkan pakaian yang dipakai dilorotkan, diglembrehno maksud dilorotno mengisor. Alasannya padha muhafadzatan ala satri, dalam rangka untuk menjaga tertutupnya aurat. Ayat qiyamihi tegese ing dalam sadurunge ngadege muridul khala. Wa yundabu lan den sunnatake lahu kedue muridul khala apa ayat tamida yen to tetanggenan sapa muridul khala fil julusi ing dalem tingkah lungguh iktimat tetanggenan ala yasarihi ing atase sikil kiwane muridul khala. Nasiban hale wong kang ngedekake negakake yumnahu ing sikil tengene muridul khala. Li'annahu krana satene iktimat ala yasarihi iku ashalu luweh gampang. Iku ashalu luweh gampang. Niku nek WC ne WC model WC riyen ya. Nek WC sakniki sing model WC lenggah mboten saged sing iso iktimat nggih. Dados sing kiwa didelojorno anu sing kiwa ngeten posisine ngeten. Teng WC niki ngeten. Peteng niki ditindihno niki sing tengen. Nggih, ngeten. Sing kiwa ngeten. Ngeten iki iktimat niki seklan niki terus ngeten. Niki mempermudah keluarnya air ghaib dan juga mempermudah keluarnya baul. Ternyata setelah diselidiki secara medis, bentuk duduk seperti itu weteng di tindihno niki ukuran niki damel cekelan niki sangat bermanfaat bagi kesehatan. Iku ashalu luweh gampangake apa iktimat alal yasar li khurujil khariji maring metune kotoran kang metu. Gampangake medale ghaib. Wala yutila lan yen to ora nyuwekake
sapa muridul khala. Lama-lama tengene WC niki makruh ya. Wala yatakallama lan yeto ora guneman sapa muridul khala. Terlebih WC umum, rombongan wali songo, nggih, utawa bocah sekolah rihlah ilmiah mengadakan study tour teng WC umum malah bel-belan nggih. Sing jaba ngenteni ndeke nahen temenan. Ora rumangsa nek diteni. Lah kancane kepesing to jaba. Terus hendaknya tidak berlama-lama di dalam WC dan tidak berbicara di dalam WC. Sebab berdampak negatif ya. Ada dampak yang terkait dengan kesehatan fisik. Ada dampak yang terkait menyakitkan malaikat. Idza lil malaika. Li'anal itolata krono sak temene nyuwekake ing dalam WC, berlama-lama di dalam WC iku tadurru bisa mbahayani apa itolah bil kabidi kelawan ati. Dampake ya iku tenggene ati, tenggene ati, tenggene liver. Nah, nanti coba kalau orang menderita penyakit liver, kuwi gayane nek ning WC suwe ta sedelok. Lawal kalamu tapi guneman berbicara di dalam WC iku yu'zi kelarake. Apa al kalam menyakitkan lil al malaikata ing para malaikat. Malaikat iki jamak berarti malakun. Malakun malaikat siji nek malikun seorang raja. Dadi logat Arab kuwi dhewe harokat ngoten mawon berubah makna. Terus jangan lama-lama di dalam WC dan jangan berbicara di dalam WC. Berlama-lama di dalam WC bisa membahayakan kesehatan liver. Dan berbicara di dalam WC menyakitkan malaikat. Faidang kotoan. Mongko tetekane wis pegot. Wis rampung wis pegot apa albaulu metune uyah. Wis rampung wis ing kita sudah tidak keluar lagi. Orang terus istinja ya. Ono tindakan lagi, ada tindakan berikutnya. Masaha mongko mengusap sapa sahsu biasarihi kelawan tangan kiwane sahsu. Tangan kiwa sing ngusap niki, lek ngusap min duburihi awit saking bagian burine sahsu. Ai mubtadian tegese hale wong kang ngawiti min dalika saking mengkono-mengkono duburihi. Maksude pangkal zakarnya. Ila roksi zakarihi tumeka penise zakare sahsu. Dadi nek pun ing kita tiyang nguyuh niku nggih pun ing kita ora terus ditinja, diurut nggih. Dari pangkal sampai ke penis. Terus wayan sura lan beliriti sapa sahsu dipeliriti ayas tabri ategese nuprih tutas. Nuprih bersih, nuprih tutas sapa sahsu minal bauli saking uyah. Ndeke nasru ya ndeke mliriti bilut fin kelawan alon-alon. Jangan keras-keras sebab bisa menimbulkan bahaya. Lek mliriti salah san kelawan ambal ping 3. Bahkan ada yang mengatakan istibrok niku wajib ya. Berusaha nutasno niku wajib. Sebab napa? Kanjeng Nabi sering dawuh, ya ma'syarul ashab istanzihu anil baul fa inna ammata adzabil qabri min. Wahai para sahabat, bersucilah kamu sekalian. Bebersihlah kamu sekalian dari najis air kencing. Maka sesungguhnya umumnya siksa neraka itu akibat
gegapan najis uyah. Urung ngasih tuntas, wis dicewoki, wis diistinjai. Begitu setelah istinja, pakai celana, melangkah beberapa langkah, air kencing keluar. Itu jadinya tandomuh. Jadi ini gubrat najis. Sing bila hajatin tanpa ada hajat syar'iyyin. Dan itu haram. Mulane di istibro nariyin, diurut karo dender. Wonten keterangan suwe nilai istibro kalih DM kalih nek urut ping 3 mawon upama nggih mlaku kuwi 70 jangka niku betul-betul tuntas nembe istinja. Kila tindawake apa biwujubihi nek berfaedah kila lila tindawake apa biwujubihi lan wajibe istibro wajibe nasru. Jadi meliriti, berusaha nutasno, resiki, biar tidak ada air kencing yang mengendap di saluran air kemih. Ada sebagian ulama yang menghukumi wajib. Wakila lan dendawake apa binat bihi kelawan sunnate nasru. Lawal madaru utawi nggon ubengane hukum. Madarul hukmi ya, tempat berputarnya hukum, wajibkah atau sunnahkah? Iku ala ghalabati dzannihi netepi ing atase nglindihe dugaane sahsu. Nglindihe penyanane sahsu dzon bingkito il khariji kelawan pegote najis kang metu. Wis gampangane angger ndeke mliriti ndeke dendem kuwi cara dugaane ati wis resik ya ampun terus istinja. Walaya bulan lan yen to ora nguyah sapa sahsu, tidak buang air kecil sapa sahsu, tingkae sahsu ka iman hale wong kang ngadeg. Ka iman hale wong kang ngadeg. Li annahu krana sak temene tabawul ka iman. Buang air kecil dengan posisi berdiri iku makruhun makruh. Dibenci dening syara. Nek anjene bila udhrin lan tanpa ana udhur. Lah nek ana udhur, contone udhur tabaut di tempat sing becek, madhok. Nek sampean ndodok malah sandangane gupak bleduk. Dalam kondisi seperti itu ya dengan posisi berdiri. Jadi al-hukmu yaduru ma'a illatihi adaman wa wujudan. Jadi hukum itu dinamis ya, bukan statis. Hukum itu dinamis. Sesuai dengan elat yang melatar belakanginya. Ketika kondisinya kok jeblok, sampane ndodok roke gupak, ndodok katoke gupak, saring gupak, ya ngaten. Jadi tidak semua berdiri itu makruh. Ngoten. Lah niki amma ma'al udhri, anapun sartane ana udhur, fala yukrahu, mongko ora den makruhake apa al-baulu qaiman. Ketika ada udhur, maka buang air kecil dalam posisi atau dengan posisi berdiri itu tidak makruh. Walayah stanjia lan yen to ora cewek sapa sahsu bilma'i kelawan nganggo banyu ora istinja dengan menggunakan air fi maudhihi ing dalam panggonane kondoul hajat. Artinya di situ tempat. Nek anjene in khaufa lamun kuwatir sapa sahsu, wedi sapa sahsu, wedi taros susah ing nyiprate najis, nyiprate mak masyaallah. Taros susah ing nyiprate mak. Nek nggone primpen kados tengene WC sing model lenggah utawi dene WC sing
klosete sae, sehingga tidak ada ketakutan tarosus disetitekno. Mboten napa-napa. Ketika ada khawatir banyu niki makin nyiprat, jangan di situ tempat, beralih ke tempat yang lain untuk menghindari terjadinya tarosus. Sebab nek makin tarosus dadine napa niku gubrat najis. Lah sepundi ketika khawatir terjadi tarosus ketika istinja dengan menggunakan air di situ tempat, yo ngaleh balayan takilan balayeto pindah sapa sasu lima maring panggonan yak manu kang merasa aman sapa sasu fihi ing dalem mabi mana panggonan ya aman min dalika saking mengkono-mengkono tarosus. Niki ketika terjadi ngeten niki ada kekhawatiran nyiprat niki biasane istinjanya kontrol hajanya di luar WC. Nek WC-WC yang memang sudah didesain wah mboten badhe ana ngoten niku. Wa hadza utawi iki wala yastanjiya bil ma'i fi maudhihi iku fi wairil muaddi. Awas ing dalem sakliyane panggonan kang den siapake kanggo kontrol hajat, artinya di selain WC. Walidzalika lan krana arahe mengkono-mengkono ghairil muadda kala dawuh sapa musannaf ing dawuh wala yantaqila fil marahidi wala yantaqila lan ora usah pindah sapa sasu ketika istinja ya malah terus kanggo gebyur dadi ekonomis banyune dadi banyu ekonomis dadi istinja dhuwur kloset niku ngiras-ngiras gebyur ghaitipun. Nek tenggene WC ora usah pindah, wala yantakilan lan ora usah pindah, ora usah ngaleh sapa sasu fil marahidi ing dalem pira-pira WC. Kenapa ndak disunahkan pindah? Lil amni krana aman. Sentosa fiha ing dalem marahid aman minar rosasi cangking cipratane banyu. Begitu juga tidak usah pindah dari tempat kontrol hajah bagi orang yang istinjanya menggunakan batu. Wa kadzalika obat mukodan lan iku kaya mengkono-mengkono adamul intikal. La dadi adamu yang takilu dipek jikuk masdare intakola yang takilu intikola dados nek cara batin sak saged musal ilah kuwi aja rupa kalimah fi'il rupa kalimah isim dadi la yang takilan niki lane dados adamu terus yang takilu dijipuk masdaripun wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono adamul intikal tidak usah pindah al mustanji utawi wong kang jiwa bil ahjari kelawan nganggo pira-pira watu. Bagi mustanji yang menggunakan batu atau yang semakna dengan batu, yaitu setiap benda yang keras, yang kasar dan tidak dimuliakan oleh syarat. Yono benda, yo kasar, yo iso ikhlas bisa dijadikan alat untuk menghilangkan najis, mencabut najis. Ini dimuliakan oleh syarat. Karena itu merupakan makanan yo karep tiga istinja. Kados balung ya. Balung niku mat'amus sayate. Tulang niku makanan pokoknya setan. Lupa
nggih kula badhe korban nggih utuh hari baru ki pakanane setan. Cara makan setan beda dengan cara makan kita. Kalau cara makan kita, makanan itu kita kunyah, kemudian kita telah, sehingga bendanya hilang. Kalau setan dihirup, diserap, maka bendanya tetap. Gemblong garing niku haram digawe istinja bolu. Itu makanan dimuliakan oleh syara. Jadi mentakdirkan sesuatu yang bermanfaat itu tindakan yang diharamkan oleh syara. Termasuk menggunakan makanan untuk istinja. Wahyun dabu lan den sunnatake apa ayabauda yen to menjauh ngedoh sapa muridul khala fis sahra'i ing dalem ora-ora. Wayas tatira lan yentro amprih nutupi sapa muridul khala bimurtafiin kelawan tutup kang dhuwur sulusai dhirain rupane 2/3 dhira fa aktsara mongko hale luwih akeh. Selajeng bainau iku tetep ing dalam antarane muridul khala wa bainau lan ing dalam antarane murtafiin perkara sing dhuwur. Salah satu adruin utawi 3 pira-pira dira fa aqalla mongko kalih luwih sithik. Ngeten. Ketika seseorang qadul hajahnya di tempat terbuka di sahra niku hendaknya menggunakan satir, menggunakan aling-aling sing dhuwur. Lah murtafi di sini satir yang sudah dianggap dhuwur oleh syara niku minimal ada 2/3 dira. Dira wong Arab nggih, dirae Bani Hasyim. Terus nek dirae awake dhewe utuh sak dira. Terus pamane niki seseorang yang buang air kecil atau buang air besar kebetulan di tempat terbuka niki sunnahnya membuat satir, sutra satir yang tingginya 2/3 dira dhuwure. Terus jarake antarane qadil hajah dengan satir niki maksimal 3 dira. Dhuwure 2/3 dira. Terus jarake antarane satir sing dhuwure minimal 2/3 dira niki kalih wonge, kalih qadil hajate maksimal 3 dira, bahkan kalau bisa kurang. Maksimal itu 3 dira atau kurang dari 3 dira. Itulah aturan syariat terkait dengan qadul hajah di tempat terbuka. Dadi wayun dabulan den sunnatake apa ya bu udayan to menjauh sapa muridul khala atau sapa qadil hajat fi sahrain dalam tempat terbuka. Terus wayas tatira lan yen to amprih aling-aling sin engkang manjing tengene fiil engkang anut wajan istafala istatara niki tutu makna tolak. Dadi berusaha menutupi dirinya, mensatiri dirinya dengan sesuatu yang tinggi minimal 2/3 dira. Terus jarak antara satir dan orang itu 3 dira atau kurang. Niku etika buang air kecil atau buang air besar di tempat terbuka. Nah, nduk sawah yo nuru galeng sing dhuwur atau nduk ereng-ereng tanggul iki. Tanggule dadi sutra.
dadi satir. Walaya bulalan yen to ora nguyah sapa sasu fi hajarin ing dalem watu. Sebab dikhawatirkan mental buang air kecil di benda yang keras itu akan kembali mengenai dirinya. Jadi ini tandomuh gubrat najis awake. Wakal bauli lan iku kaya dene nguyah alga itu utawi ngising buang air besar. Wa maudhi'i sulbin lan ing dalam panggonan kang atos. Niki makruh. Wa mahabbiriin lan panggonan niyupe angin. Dadi angin kok kulon kok malah madhep kulon. Nah niki makin balik ning awak, gebjur awak. Akhiripun tandomuh binajisi malih. Mulane boten pareng buang air kecil di batu, di tempat-tempat yang keras, tenggine nggon niyupe angin, li Allah yusiba supaya yen to ora ngenani hu ing sahsu toko dilhaja apa sing ora ngenani ora menimpa ba'dul khariji sebagiane najis kang metu. Biar sebagian najis yang keluar itu tidak mengenai qadil hajah itu sendiri. Wow, kembali kepada istanzihu anil baul fa inna amata ada bil qabri minhu. Bersucilah kamu sekalian dari najis kencing, maka sesungguhnya umumnya seksa kubur itu akibat uyah, gampang uyah, gampang le istinja, gampang le nguyah. Wa mauridin lan nggon tumekane banyu. Wa utawi maurid itu thariqul ma'i dalane banyu. Saluran-saluran air, terlebih ketika masyarakat tesih ginakake kali niku utawa ginakake saluran niku. Wa mutahaddisin langgon jagongan. Linnasi keduwe para manusa. Masya Allah. Wa mutahaddasin lan panggonan jagongan linnasi keduwe manusa. Wali maudhi'i dzilli lan panggonan aup-aup, tempat kangge berteduh niki nggih aja pisan-pisan diuyahi, aja pisan-pisan diisingi. Dipun kuwantosake pikantuk donga laknat. Panggonan asale steril sanga najis dikinjagong kok penak diuyahi. Bar mangan pete entuk serempet nggih. Wambune mboten enak. Terus ana sing ketrucut donga ora ngajar nggon dene jago dina aduya. Monggo-monggo ora iso nguyuh. Diamine malaikat buntet tenan. Gone mati rahayu. Diperiksa udah ana hambatan. Saluran air kencing yo ndak ana hambatan, pedhek iso metu. Akhirnya orang tuanya dipanggil. Cobi jenengan tak kira putrane baru ya teng pundi. Kowe mung yo ndok ndi nang bar sekolah. Wong yo teng rondan lah. Kok dijalurno sing tukang patrol teng rondan, nggih. Tukang jaga. Anu kan
Gune piye? Rondan puas ini padha kurang ngajar kok. Kula nggih sampun ngapunten. Sampun ngapunten saestu. Wis kula mangken gebyurane kula kumbahe niki mangke. Begitu dimaafkan ono bel teko mati rayu alhamdulillah wis lancar ya wae. Yo donga lanang niku namine. Wa tariqin lan ing dalem dalan. Mulane dilarang buang air kecil atau air besar di tempat-tempat yang dijadikan ngobrolnya masyarakat, tempat-tempat untuk berteduh. Li anna dzalika krana sak temene mangkono baul fi mutahaddas linnas iku yadurru bahayane apa dzalik binasi kelawan masyarakat kelawan manusia. Wa tahta sajaratin lan ing dalem ngisore wit-witan musmiratin kang bisa ngetokake woh sekalipun tidak saat berbuah. Jadi pohon-pohon yang biasa berbuah pisang, kelapa, ketela khaufan krono nguwatirake minat talwisi saking ngrupai ngotori binajasati kelawan najis. Luwe-luwe untuk sandinge mentimun. Nggih. Oh ya sing sandinge kerahe mentimun. Wa inda qabrin lan ing dalem sandinge kuburan. Li anal mayyita krana sak temne mayit iku yata'adza tampa lara sapa mayit. Hatinya sakit ketika di samping kuburnya si mayit itu dikencingi atau diberahi. Wa fil ma'i lan ing dalem banyu ar-raqidi kang meneng, air yang menggenang, air yang tidak mengalir. Kala dawuh sapa Nawawi Imam Nawawi niki mboten Nawawi Banten. Nawawi sing dados rivalipun Imam Rafi'i. Berarti ar-Rafi'i nonton beda. Ar-Rafi'i wan Nawawi idza talaf qauluhuma farajji alladhi khalaf. Ulah temriki fil bait. Dadi ar-Rafi'i wan Nawawi utawi Imam Rafi'i lan Imam Nawawi iku idza talafa tetakalane bersilang pendapat berbeda. Apa qauluhuma dawe Rafi'i wan Nawawi farajji monggo becik ngunggulake sapa sira alawi ing wong khalafa kang tiba buri sapa ali fil bait. Dados Imam Rafi'i kali Imam Nawawi ku tuwa Imam Nawawi. Di akhir debat mesti menang Imam Nawawi. Dalam sejarah debatipun Imam Rafi'i kali Imam Nawawi. Imam Rafi'i tetap kalah. Diurus santrine sesuai tanglet. Mbah Rafi'i kula termasuk mukhibin panjenengan. Nun sewu Mbah Rafi'i. Jenengan angger debat kalayan Mbah Nawawi. Wong mboten nate menang mesti kalah niku. Napa sebabipun? Ngene lah tak tutur rahasiane. Aku nek cilik tau ditutupno ibu tanggine tangga. Lah aku beka. Tanpa seizin Yauji moro-moro aku disusoni ben meneng. Ing mongko wektu iku aku wis dilotek bapak karo aku terus aku wis didundek dutahno abah. Piye, Nduk? Rafi'i itu, Mbah, mau beko ta, Mbah? Terus kula pegel terus kula susoni. Lah kowe jen bojomu nggih mboten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dilotek bapak itu didundek mut-mutan niku. Lho. Bekas susu wau sing dadekno Mbah Rafi'i di saat berdebat kalayan Mbah Nawawi ini berakhir dalam sebuah kekalahan. Terus kita sebagai orang tua harus ekstra hati-hati dalam memberi asupan anak. Bae wis didundek terus yo akeh ridone
si tonggo wau daripada mboten. Wong fikih niku kedah tarik, kedah ana ucapan. Sekalipun oleh marido. Jadi disitulah pengaruh makanan, pengaruh minuman. Ngoten Mbak ya, wis waduh wong wis ngono kuwi ceritane. Mulane aku kalah terus debat. Mbah Nawawi ngendika ing pangendika wayam bagi lan sayukja apa ayah rumah yen to haram apa baulu nguyah filmai ing dalam banyu alkoholi kang sithik seyogjanya kencing di air yang sedikit artinya kurang dari 2 kula baik itu mengalir atau menggenang seyogjanya hukumnya haram. Jarian iku milih ana apa maul qalil dadi kana saisime dibuat netepno khobar aurakidan utawa iku menang. Dadi sayogjanya kencing pada air yang kurang dari 2 kula itu sayogjanya dihukumi haram baik air itu mengalir atau tidak. Iki dawuhipun Mbah Nawawi. Jadi Syekhul Madhab Mbah Nawawi ini. Lawa fil kathiri aywal baulu fil kathiri lan ing dalem banyu kang akeh artinya sudah mencapai 2 kula. Ngeten ya? Air kalih ulah niku ukuran zaman Rasulullah. Lah ulah niku 2 kula badan kalih 2 kula lintune badan niku benten kepake. Alhamdulillah ulama mutaakhirin membuat ukuran bersifat internasional ngangge liter. Ngangge kula ada perbedaan jumlah. Ngangge ukuran liter sing bersifat internasional 2 kula niku sekitar 270 liter. Ketika air itu sudah mencapai 2 kula kencing di situ buang air besar di situ seyogjanya dijauhi sebab bagaimanapun membuat jijik orang yang mandi di situ, membuat jijik orang yang menggunakan air di situ. Jadi wafil kathiri lan ing dalam banyu kang akeh al aula utawi kang luwih utama iku ijtinabuhu ngedoi al baul fil kathir. Jadi kebersihan lingkungan itu sudah digembar-gemburkan oleh fikih sejak dahulu kala. Cuma masyarakat muslim kadang-kadang tidak sadar akan itu. Rumiyin kan mesti kali kan nggih kangge ngadus teng mriku, kangge tabahul teng mriku, tawur, tagawur teng mriku, kangge mus apapun kaca di situ jadi satu. Dan dengan berkembangnya waktu, dengan berkembangnya budaya masyarakat dari sedikit demi sedikit dan andilnya pemerintah kita terkait dengan sanitasi. Saat ini mulai pripun sudah duwe WC kabeh minimal ana WC umum. Nah niku wallahu taala alam maulana sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami subhana rabbi
rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.